Ki sedulur saking Madi, sawah Diobolo kecelenggaipun. Pak Edi saking Miras Miri Keras. Ki Mas Woko saking Kiyungan. Mbah Gembos. Pak Agus Pali saking Jenak Gesi. Ki Pak RT Marimbin. Ki Kadang Kinasih saking Gondang Mas Tono. Ugi Jurakane Soteng Aan Mas Eko. Ketore ngantuk men ora ipleng. Awas tak kandhake. Kadang Widawati, Mbok Masmi, Di Nurul, Di Anita, Di Silva. Yuk, ya. Moga katur sagung para lenggah para tamu. Moga sinten ingkang rumasi nampi nawala karo tutondo beksa. Lumantar kadang pramladi beksa monggo. Moga kledherakan dede miyat saking sasana palenggahan satawis. Tumuju wonten sasana supaya sasana pambeksa. Kepareng dereng regengaken wonten dalemipun Bapak Saman Gotra Kulawangsa. Mapanten padukan bendo desa Randurejo. Ketone di Bali. Mereka kagina bekten kadang sepo saking telumun galeh. Jadi pun Pak Kasdi di kadang sepuh saking elu Pak Ringkek. Ki Pak Wagio saking Mojo. Pak Parjo saking jarak pun aja kotor. Oke. Ki Pak Gundul saking Warung. Ki kadang sepo saking Rombo jadi pun Mbah Cip. Katingal satoto wilangan jangkep ingkang bareng beksa kadang monggo monggo. Bye.
katone dipeni nyamping arsido mukti teman tene kirap tipe bayang kari pinarong kang pradonggo terusang ngrangin katon wibowo Dimas Mas Yono suka mipu pertiwi sinaru kang pratenggo kirangane katon wibowo katon di peni nyamping nyanasido mukti teman tene kiram tipe bayang kari pinaro kang pradonggo urip mo katon wibowo jeneng silam wadir kalen sesontiran Toto pola jengakan caping gunung kadang capek gunung
Titi Perno Rampung Baksan.